warahmatullahi wabarakatuh. Kita saka kelompok 3 ajeng nampilaken drama tradisional kang irah-irahan Nyi Roro Kidul. Asma kula Sufi Nuralisa Putra, meragakake Prabu Munding Wangi. Asma kula Eliza Nurdaya Faturiski, meragakake Dewi Mutiara. Asma kula Muhammad Sultan Maulia, meragakake Pangeran Andika. Asma kula Dayanti, meragakake Dewi Sri. Asma kula Dewi Pangeran Pamungkas, meragakake Abdi Pucan. Asma kula Ismail Sabriki, meragakake Dayang. Asma kula Ahmad Dhani Saputra, meragakake Abdi Dua. Asma kula Paramita Kusmawardani, meragakake Dewi Kartika. Pun sami ambating sakiraniro cecekak dahar lan kuling berapun sudo nafsukan Judulnya apa nih? Ini nomor absennya. Iya yang aku materi Ratu Dewi Kartika supaya seorang dikasih. Sampai napa ningkin? Alah, ya wis saiki jupun wae tangkang Dewi Kartika. Ratuku, tangil ratuku. Sebenarnya kudu lari sama istana iki supaya anakku ora disayang.
Sakmene penampilan saka kelompok kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.